Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya guys. Selamat sore menjelang malam. Ini wis adzan maghrib. Iki desih posisi niki urung mandi guys. Desih mandi mau jam 2 siang. Jadi desih iki saking sibuke iki mau jawane. Jawane iki yo masak-masak guys. Iki mau kan wetone paksu, dadine ora ketang sego bucu gedene sak nampan cilik iku yo sebulan sekali iki tetep tak gawekno sego bucu guys, sak rupa-rupane sak apa iku eneke, dadine yo setiap bulan iki sekali digawekno sego bucu. Lah marai apa deh ngono kan enek engko mesti pertanyaan kenapa deh. Jadi piye ya guys jere wong tuwek-tuwek kuwi Pak Su kan biyen iki pernah sakit parah guys. Parah iki moro-moro ki dengkul kuwi ora enek molone, ya gak enek udone, tapi gak iso mlaku, gak iso mlengkuk. Posisi lutut kuwi weleng-weleng kaya udun ape jebrot guys, tapi gak enek matane. Dadine cuma sakite iki ning kuwi tok, ning dengkul weleng-weleng ngono. Gak enek apa iku, luka iki gak enek. Ujug-ujug yo gak iso mlaku, gak iso dienggo gerak ngene-ngene. Jadi selama 6 bulan kuwi yo pokoke mam yo ndulang, apa-apa yo ning nggon ngono. Jadi terus dikandani karo wong tuwek kuwi nek ben wetone ben terone kon gawekno ambeng ora ketang cilik-cilikan. Dadine ya mulai ket duwe anak Mas Agus ki umur piro ya guys? Umur 3 tahun 4 tahun lah Mas Agus kuwi. Ki Pak Su mulai sakit parah. Maksudnya sakit parah ki gak iso mlaku total. Jadi mame seger, awake yo ginuk-ginuk lemu, tapi sikile gak iso mlaku, guys. Arep mandi gue bopong. Dibopong, digotong. Dadine sampai saiki yo alhamdulillah. Jadi lorone iki wis di apa guys nek ngarani wis dilakoni dhisik. Saiki karek seger warase yo guys. Jadi wong tuwek iki maringi saran. Pokoke tiap wetone ra ketang cilio gawekno among-among yo nduk nek ngarani among-among gawekno ambeng. Makane sampai sak prono sak prene yo alhamdulillah guys. Sing wis yo wis sing wis dilakoni loro saiki karek seger warase. Tak sepilno bujune yo guys, sego bujune. Ora agek pisan iki guys untuk nyepil iki wis ket mulai setiap nanggalane yo tetep ngono, kadang yo tak sepil, kadang yo ora. Ijek salat, iki gak mbok tandukno sik. Piana barang iki. Piana celuk kok Mbak Iza. Lho, iki guys. Iki nek tape, iki jajan pasar. Terus iki tak gaduki ngene iki, ngisore iki mie karo telur. Tak gaduki iki buntelane iki apa deh? Buntelane iki tape. Jadi tum-tuman tape. Jajan pasar guys ngene iki etak-etak era ketang ko warung. Wis jajan pasar. Wis ditutup, bosan ditandukno Mbah Kung. Piye iki nek gak enek cah cilik-cilik iki? Iza, Viana, do ning gone mbae. Anam ning pondok. Dadi karek Dinda. Acil montek yo gak tak telepon. Wes kok Mbah Dok lah kon rene. Terus iki bubur tawa karo kembang, guys. Supaya ben selamat seger waras uripe. Selamat dunya akhirat iki, guys. Isane ya mek ndonga, mek njaluk karo sing kuwasa, nyuwun karo sing kuwasa muga-muga ya diparingi selamat seger waras. Iya Pak Su. Amin. Kowe loro kan tahun piro iki Mas? Agus
Agus umur 3 tahun, Boh. Urung sekolah iya, Gus. Urung cek cilik paling sak isa ngono kuwi antarane. Ya kelas T. Pokoke 3 tahun, 4 tahunan lho ya. Urung sekolah iki Mas aku. Lah moro-moro lho dengkul ki yo langsung ngaboh. Ngene ki sing sikil ndi, Mas? Tengen. Lah latihan mlaku ki tak omongi guys, latihan mlaku ki Pak Sumbien ki nuntun sepeda. Sepedae. Sepeda ontel. Ontel terus sikilku sing lara iki. Sikile lara ki diengrangno, terus karo sikile mlaku sithik-sithik ki latihan mlaku. Oh alah, riwayate ndempen iki, guys. Bopongi tangga-tangga. Anggerepe adus niki tangga-tangga sing ngiwangi bopongi Pak Sugi mesam. Wis alhamdulillah saiki karek seger warase ya, Mas. Kene lho, Mbak. Kene lho, Dok. Lah ora nek tas cilik-cilik sapa? Ora enak rek. Iya, Cek, Maidian kon rene jak mangan. Nah, dikepung tuwek-tuwek lah kene ngendang. Gitu, guys. Nggih. Dan malainya itu Suparman yang akan menghormati para nabi dan Nggih. ulama mukmin yo kanggo dihormati Ismail Nabi mesti sawak itu baru kayak Suparman ini pun ada ya Allah tanggal tanggal kami kaji benar benar nawang itu mau kami tak anak itu praktisnya yang terjadi tak rasul kayaknya dengan siapa maling yang itu Suparman sekali baru menguji kita sakal enggang bakal itu kami kalau dihormati Ismail Nabi itu ini siapa panjang selamat ini karena waktu angin itu hati-hati kata sama lain itu hubungan pengarangan itu sampai anak itu waktunya harus menjadi kalau sebenarnya enak dapat malingnya itu Suparman dia kalau baru mati 6 kali juga dan juga dari kalau berkembang kita menjadi kalau begitu beliau kalau dia mati dia semakin mungkin-mungkin itu nanti dia Suparman tak lainnya orang nonton larangan sosial kok itu sampai kalau kata sana itu kembali gampang tampil terpaksa karena itu untuk nonton larangan sosial kok Dipangan. Buka nanti dipangan. Tas cilik-cilik ora enak kok. Iki lho Kong, tape Kong senengan Kong. Heeh. Tape tuku-tuku kok kayeng. Ayo mangan sik ya, ora ada tas cilik-cilik apa sapa. Isna cara dibel ya ini ya wis salah paling awang-awangan cara pirene. Tak ijo tanganku kok ngene. Ayo, aku dhewe iki lah yo 200 kok. Lah ning kulkas sik, Kong. Kulkas yo ngono. Kaya es, tak kaya es ngono ya. Iya lah ya ngono le. Kok kulkas yo ngono kuwi. Kakno krane ya. Lho. Marotone dikumle. Lho, alhamdulillah ya. Wis trimo pirang bengi ning kono? 3 bengi. Ngono. Pokoknya jatah 3 bengi iki pulang. Gak mudeng. dinane berarti 4 dino Iki lho yan gedhe yan, kowe mbok pangan kene mbok gumle. Kuwi lho godhong gedhe, kok trimo sakmono. Kuwi mbadok kuwi Mbah Kong dadi mbuh imsan, Cok. Pak Agus bar mangan kok. Kuwi loro e, Kong, pangan kabeh, Kong. Aku penjaluk bucu. Bucu, guys. Iki nek njaluk apa-apa den kabul kajate. Ngene lho, misale pengen apa iki gayuane sobul, jere nek mangan bucu iki yo, Guys. Iki lho lasar iki lho. Wes kok. Aku mau mak jangan abang kok Ini lho, Pak Dian. Pak Dian. Aku kecil duwe jangan-jangan kecil ya, Mak. Gak ora. Mbak sana. Aku tunggu dulu sama. Orang mangan jangan lho. Kaya pengen. Yo gelem deh. Dinda. Nang kalau mangan san, Dok.
Iki lho namane boy, lawai boy terus mbok kok. Boy ya. Lah piana isa kok ngono bae. Tapi nama. Lho, Mangan ngono. cek kon rene, Mang Dinda, Mang Dinda. Iki lho mam bareng piana, Nduk. Nah piana. Nah, Engko nyuruh mama tak wis tak. lah iya kok kene gak seneng dhek iki puas seneng. Nang mam kan. Ya Allah. Kurang salin. Cek kesel. Nang mangan. Terima kasih lho. Baca kak anu batu nang kak napa? Enggak kak. Ini terbang. Pak itu di permangan. Ora aku lek dia. Semang dia semang dia mau di mana aku udah enak bermangan itu lemak. Apa ya? Apa? Kenapa? Ini aku cuma HP, ambek HP sampai itu. Bakong kak tang madang wisan. Apa depan itu? Muga-muga diparingi selamat seger waras sampai tuwek sampai kaken-kaken sampai inen-inen ya guys. Tujuan iki ya njaluk selamat. Orang di tujuan apa-apa kok njaluk selamat seger waras. Keluargane iki iso ayem tentrem. Diparingi sehat, seger waras, panjang umur, paringi rezekine lancar. Kabulno penjalukane. Amin, amin ya rabbal alamin, guys. Kakak mbok kasih apa, Nduk? Iki racun lho, kuman. Adek. Kakak dikasih apa kemang? Dikasih mochi. Bilang apa kakak? Kakak bilang apa? Makasih, Dek, ngono. Nggih. Dek mau ki mamak kan kondangan. Lah isa ning dolan kok ning gone mbae kok. Tapi ki mang tak ngengi jajan 2. Wis mbok mam jajane. Nggih. Batuk kok digel. Iki apa ora roh diwane iki kowe iki disatro yen. Kuwi mang bar gulingno HP ceritane iki. Diseneni kakake. Lah wong oyok-oyokan jajan wek kakake cagakku disuampluk. Coblok HP ku nek. Mbok seneni to. Ora, aku ki ora nyeneni, sing nyeneni malah kakake jane. Tapi kono rumangsa iki kleru. Aku meneng ae sing anu ki piana. Iya, jane mesti HP-ne mama. Aku ngono ndek terus sedot mulai. Wong kowe kok penyatru mama. Waduh. Macak kereng. Kowe kowe kakak buka siapa? Macak kereng kan. Kowe kok penyatru mama. Lah sesuk lho mama tumbas es krim ki 5. Tak eno. Nek Mas adik Adam. salah ya diseneni. Ki habis. Lha kowe apa gak nyuwun? Masuk salah kon ngelem ae. Kok malah gak suka Eli. Malah koyo rumah hantu Mas Mbok pateni. Diwomplok hantu Pokoknya bokong iso nganu kalong bingkus botol hantu kok mburi kok. Mang didoleni Siti yo, gak nang jagung. Ndak pan. Lah aku masak no Aku masak nek yo ora ketok. Oh yo tak tawani Dek. Sit ki lho nek dulang anakmu anu Sit. Pak no mie yo. Ndra pedes Mbak buke lombok. Yo tak ke lombok yo. Yo mbek mbahku mung ning loro omah. Aku terus ngulang. Lah aku yo ribut masak. Lah aku sampai Allahu Akbar ku nggek mateng. Mbahku terus tak celuk ngomong aku. Maksu kondang rene yo 200 ngopo. Mulih kok sawah nyiram mbahku. Wis rasa adus lah aku yo gak adus. Aku yo 200 aku. Pene ndi Tikus ngisorem. Bayani ya. Plerekan me kok. Saru, Dek. Koyok-koyok wis ora melok mama ae cah.
Bledos, mbok ning ngisor bledos kuwi engko. Sing digawe sapa? Ndak Tawang Rejo ki sone njungku kok kene, Mas. Walah, aku tak nyorot-nyorot limang. Tawang Rejo iki aku entuk tunjukan iki, Mas. Sing kenal Pak Su yo kancane Pak Su aku. Sing kene sing entuk nganu Mas esuk Pak RT. Pak Angga, Pak Tompel. Sing mau ngomong, Dik. Omahe jere nggone Yung Sumi iki ketan terus. Yung Sumi iki. Yung Sumi iku Yung Sumi pulang. Kowe pulang. Astagfirullahaladzim kentut. Bocah kurang ajar. Aja macem-macem kowe tak video rek ngentut. Ngontut ya masa metut ngene gak. Bocah rek iso. Tak patenane lampune. Lho, lah kowe apa gak pulang? Pemelok turu mama. Lah sing ape mangan bialonem sapa? Ngentut neh. Dlang dung tak ding, dah geng tak ding, dlang dung tak ding. Lah kuwi tikus gudi ngono kuwi, peteng. Gayamu kok ede-ede wong kowe. Lanjut ya guys, nek mau ki Pak Su ki bubuke ning Bayang kono bar magrib ki wis turu guys. Dadak diobrak-obrak Dek Iza terus pindah rene, besok pindah rene terus ganti pindah tok kamar. Wis mapan turu. Bar adzan Isya iki. Malah wis boyong ning kamar guys. Dise tak sambi cas HP. Urung ngapuk, urung apa, nek sore pengganti iki guys, nek bengi dise iki meskipun cekah-cekah tapi yo panggah turune kuwi bengi guys, soalnya ngene iki nek jek sore mikir ngupload video, mikir apa iku ngecek-ngecek video sing sekirane apa iku gandeng-gandengno ngono ku lho guys, tak ceki dulu satu persatu. Omongane dhisik serak-serak guys. Cara ngono ki kudu watuk omong sak omong ki. Iran aku wis tak tumbasno apa iku tolak angin, wis dikeroki Pak Su. Pokok iki nek bengi guys, wah nek bengi iki rasane koyo duduke wampek, ngono tak mbambekan iki koyo susah ngono lho, angger kadung watuk ngono kuwi wis. Walah, Dek sesuk Ibu tumbasno obat nang apotek ya. Pokoknya tumbasem ki ngene Din, batuk, pilek, pokoknya aku intine gebres ae lho Din, watuk, pilek. Terus awak ki rasane yo adem panas, padeng perkinting. Ya, wis turu ya. Sakno Pak Su ya, guys. Ning sawah ki ning sawah balik iki mesti 5:30. Jam 5 lewat yang gek balik 2 hari berturut-turut kuwi banyoni. Dadine kosel melok mindah apa iku? Toler. Toler ki apa, Dik? Toler ki yo apa iku sing nggo banyoni kaya plastik tapi dipindah rono dipindah rene. Engko nek gak ngono pupuke iku yo jek utuh, guys. Dadi nek gak dipindah-pindah ngono ki nek trimo jagakno sing banyoni tok ae yo kesel, dadi capek. Terus dhek melok ngewangi sehari full. Terus iki karo DCV baca-baca komen ya guys. Ki mau maaf tenanan ki ngantek sing video sore jam 12
siang ki sampai komentar iki ora tak bales guys, soalnya dhisik saking sibuke yo mikir sak sore ki mau masak. Terus apa? Aku mau apa ya? Enek tamu guys, dhisik enek tamu. Tak jagongi wong ulem duwe gawe. Kan Pak Su gak ning omah, dadi sing omah dhisik. Wong pengen digawe guys. Ulem dadi dhisik iki mulai ke jam 1 sampai jam setengah 3 kuwi tamune akeh balik. Ngulemi dhisik karo Pak Su dikon jagong. Padha ae kene iki yo wong duwe gawe ku yo akeh tenanan guys. Tapi kerjaanku yo sepi, yo gak enek kerjaan. Kan enek to iki family online kuwi sing komen. Lah iku ki tekok guys. Anti mau yo ibu sopo kan sak sore iki ora tak balesi to guys. Dhisik iki saking apa iki kesele. Dadi niki awakku yo gak penak. Aku ket esuk kuwi kaya ape nyandak apa-apa iki wegah ngono kae lho, muales ngono. Mbah kena angin malam iku apa piye yo guys. Dhisik kan gak pernah metu bengi to. Lah iku balik kok pas jalan-jalan kae kan jam 11. Jadi ini dhisik kuwi kaya kaget, yo gak pakai masker, dhisik yo lali. Jadi numpak mobil kuwi kaya ki angin iki langsung walah wek-wek ning awak ki rasane kok ngene terus. Viana ki kan kok pinggir tak kon kocone ra nduk mendhuwur lah nduk gak apa-apa kan wis angin malam. Lewate ki piye guys? Lewate ki mesti hutan terus suwepi wis jam 11 malam kuwi suwepi nggih. Pokoke lewate hutan terus kok. Paling-paling cara enek lewatan yo truk muatan-muatan ngono kuwi. Truk sing muatan-muatan nek sepeda motor ngono kuwi jarang. Dalane iki pokoke wis lewat alas-alas tok. Sing sebagian ya tak balesi, sing sebagian ki guys ngene iki nek wis sore ngene iki cara bales-balesi ya mikir ndang apa iku ngupload. Jadi nguploadnya kan 2 kali, gak cuma 1 kali. Niki nek sing komen ngene guys. Salam kenal DC. Tolong jelasin dong cara orang petani ngatur keuangannya gimana. Ada sumbangan banyak. Aduh aku pusing padahal nggak kerja. Podo Bu, sama. DC iki ya wis beberapa bulan semenjak musim kemarau iki DC yo ora kerja Bu, yo prei total ora entuk kemasukan. Buan tonjokan yo walah koyo ngene. Sedangkan Pak Su dhewe iki yo gak tau entuk kemasukan, jenenge 1.000 rupiah iki yo babar pisan beberapa bulan iki guys. Tapi ngonolah yo panggah tak syukuri, desa yo tetep bersyukur meskipun orang untuk kemasukan dua-duanya guys. Maksudnya dua-duanya ku yo DC sama Pak Suki blas gak enek kemasukan. Sik durasine tak anu guys, nek kepanjangan ki malah dadi DC kuwi dadi wong wedok iki gak pernah iya guys nek karo Pak Suki gak pernah nuntut. Maksudnya nuntut iki nuntut kok gak tau entuk duit oh Mas. Piye ngene iki gak tau untuk kemasukan piye ngene iki gak pernah guys DC. Ya cuma DC pribadi ki ya cuma meneng. Ora sampai aku celuluk ngono ki Pak Suwes mikir, lah ya kok ora tau untuk duit, ora tau untuk kemasukan iki piye. Ngono ki malah DC ki ngereh-ngereh guys. Ya sabar Mas, ora yo nggih digawe ngene. Ya awake dhewe kudune sabar, sing penting kan iso mangan, ora ketang boh karo apa gathuke iki sing penting ijek iso mangan ngono guys. Kan yo enak guys. Wong wedok iku yo nek dhisik ngepasi kerja ngono kae kan celotehane para ibu-ibu, para mbah lah pokoke jenenge wong kumpul karo kanca-kanca akeh ngono kae yo guys. Ngono kuwi yo enak sing ngene barang. Lah apa wong wedok wis dirabi wong lanang kok melok rekoso.
Kuwi yo enek guys. Pokoke mbah piye-piyene aku yo panggah kudu dicukupi. Mbah entuk dhuwit kondi panggah aku njaluk dhuwit aku kon rekoso aku yo emoh. Kuwi yo enek. Jenenge wong akeh yo tapi nek prinsipe dhisik gak ngono guys. Nah aku gak ngono kuwi. Yo endi sing piye yo sekirane Pak Su sepi yo aku sing maju. Dadine do saling piye yo guys ngono kae lho. Saling piye yo ora iso jelasno guys. Apa ngomongnya angel saling pangerten. Dadi niki aku yo gak terlalu aku njagakno Pak Su. Lah sing kaya Pak Su yo semono go yo gak terlalu terus aku dibohno aku kon golek dhuwit ngono kuwi yo ora. Ya dadi saling mengerti lah. Saling mengerti. Nek sekirane Pak Su ki entuk kaya kok awakku keselen terus sambatku kaya mbah ngono kuwi ya malah aku wis leren mergawe rasah ngoyo leren ngono lah dikon leren ya ngono iki guys. Dadi wong iki saling support saling mengerti dadi saling menghormati. Dadi yo gak nek terus aku 100% dibohno karo Pak Su aku golek dhuwit terus aku yo gak terlalu nuntut karo wong lanang iki harus aku njaluk dhuwit tak nggo tuku wedak tak nggo tuku klambi tak nggo tuku ngene aku kudu mbok kei dhuwit ngono kuwi yo gak guys aku blas kalau Pak Su tekoki dhewe nek gak percaya piye gak pernah rek aku ki terus aku kok gak mbok kei dhuwit blonjo Mas gak mbok kei dhuwit ngene-ngene yo ora pokoke yo apa enek Pak Su ki wis ngerti nek cara mono wong ngene iki yo gak tau duwe untuk kemasukan sing penting yo iso nyangoni anak sekolah apa ngono ki wis seneng guys. Nek masalah mangan ngono aku ki sak temokku nggih sak temokku sak masak-masakku ki cara sak mateng-matenge Pak Su lah juga pernah nuntut tek kowe emang gak masak, kowe emang gak nggih adu ngene-ngene juga pernah. Ya pokoke iki nerima ing pandom. Dadi wong ki sabar nrimo ngono lho sing kok Pak Su lah ku ya gak nuntut tek aku gak masak ngene, gak masak malah sing gak penak ki dhisik guys ngono ki kadang lah ya bojoku anakku ngene iki tak kei mam apa ngono ki aku kadang malah mikir ki ngono kuwi. Dadi gak terlalu nuntut ning wong lanang nemen-nemen kuwi gak ngono kuwi guys. Ora percaya tekoki Pak Su ngono. Tekok aja tekok Pak Su, tekok Mas Arif ki lho. Sing wis apal karakterku ki piye, sifatku ki piye. Kadang dhek malah heran lho guys, ngono ki. Kadang malah ngene, "Dek, kok sampean ki ket aku ning kene sampai anu kok gak pernah ngerti nek sampean ki tukaran karo Pak Su." Lah tukaran iki sing direbut ki apa ya guys, wong ki sing penting iso saling ngerti, iso sing aku yo 100% percaya karo Pak Su, sing Pak Su yo 100% percaya karo DC. Kuwi yo muga-muga keluarga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ya guys. Ora saling tuntut menuntut. Dadi urip ki nerimo. Sing sijine gak entuk dhuwit, sing sijine yo nek isane entuk dhuwit nek pas ngepasi wong wedok usum matun, usum tandur yo sing wong wedok sing kok dhisik niki bertindak ngono yo guys. Dadi niki do saling mangerteni. Ora nek terus jagakno siji-sijine peh kono wis golek dhuwit aku tak males-malesan ngono kuwi gak enek ceritane. Dadine keluarga engko yo ayem tentrem. Ya kuwi rahasiane ya guys, rahasia keluarga ayem tentrem ki kudune iso ngene lho, kekurangane dhisik engko ya kelebihane ning Pak Su. Dadi Pak Su duwe kelebihan ya kanggo dhisik ngono. Dadi cara wong anune iki saling menutupi ngono lho guys, saling nutupi. Dadi gak saling tek terus eleke bojo tak omong ning jaba, engko aku duwe ngene diomong Pak Su ning jaba ngono kuwi gak enek ceritane. Ya wis pokoke do iso nganggo lah. Wis mulai ya guys tuh durasine lho guys kepanjangan paling kengko videone dadi 2 guys ini lho nggih